Ojo senggol. Kene to, kene. Tangan jonggrang. Aduh, jonggrang. Iki nek krungu tangga teparo kowe darane tak kapak-kapake. Colno to, Bang. Kowe wong wedok apa pitik babon? Ojo nang kene bantung ayo golek nggon. Janji sampai Marine diambung. Wah. diambung masal iki. Oh dadi kaya ngono karepmu. Iya, nyoh tampan ngono. Ku gentak-gendung. Ayo genti sing aja sing anu ah. Sing sindan-sindan sing lemu-lemu. Oh iya. Nggih, Mbak Tatin ayo jumeneng. Ya. Enggak Mbak Tatin. Lah iki ganas iki, Bri. Kok ganas piye lho? Lah kek toko prejengane mbok. Ora serem to. Mosok to, Lek? Ora iso guyu blas kok. Sinten ora iso guyu blas. Ya, Monggo Ben. sedekah sing paling gampang ki mesem guyu lho. Ya ben nek sangguyu mbangane banci tuwa. Syukur. Aku mau ngelingke sedekah sing paling gampang sing dadak cucul ki mesem guyu gawe seneng atine wong. Piye ta nek guyu piye? Guyu ki 1 cm ke kiri, 1 cm ke kanan. Ti mesem. Ora mirip ngene ora. Setruk nek kuwi. Guyu, mesem guyu. Mesem guyu. Itu dari hati. Dari hati. Oh, Iya. nggih. Piye carane mau ngono kuwi? 1 cm ke kiri, 1 cm ke kanan mesem. Nyanteni piye Le Sianti? Ya dikira-kira dhewe kok ya. Ya ora masuk kaya ngene kok galak ya ora. Asline Sik kok ngene kok ya. Ning urung kenal. Kenal koyo galak. Atine Tatin ki raine can ngono kuwi. Ning dhek iki asline ora galak ning bengis. Lah niku tes enak ndulur kok jenengan niku. Kok bengis to kancaku duk jenenge bengis Judas. Judas. Nggih, Judas ya. Mbak Tatin ngaturaken menapa menika? Ya, arep ngatur ke apa, Tin? Sing Banyuwanginan? Napa? Liwong niku nek Pak. mboten bupras mboten marem pokoknya. Pripun sing napa? Manut kowe terserah. Iya. Bupras nggih mboten. Heh? Bupras mengke nggih mboten. Bupras iki kan terserah anu apa jenenge iki? Apa? Penyakit ngoyot. Kayak lagi masuk angin kae wis omong karo aku mau ning nggon transit 5 mau aku kok joko ngadeg lho aku lagi masuk angin. Oh, liwat endi angin aku. Wis mau terapat kok aku mah. Malah nesu e. Iya. Monggo Enggak. kersa Mbak Tatin. Nggih. Liwong nama Banyuwangen. Oh, liwong ya Pak nggih. Ora apa-apa dicaosi arang. Nggih. Para penggemar ini bawani sik. Ya, kabeh dibawani. Wah, senengamu go. Heeh. Luwing kok luwing. Liwong kok luwing. Luwih iki kremasi paceng gremet nih kok. Nggih, mangga ya. Bawani. Tak tunggu. Ora teko-teko ket pinganane. Heeh. Sliramu. Oh, wis teko nang nggon demong kuwi apa? Sapa? Penggemarmu ayo. Iya. Walah. Sugeng dalu Mas Asnara. Pokoke wis sumpah karo aku lho tindake. Napa? Wis tindane Pak Seno semono kae ora ono nek ora Tatin ora jos. Terus dikeplak bojone, "Ha apa?" ngono. Ya wis pas jenengan senengane cilik-cilik ngono kuwi to Mbak Tatin iki. Ya cilik iki sing penting mentes ngono lho. Ya kalau cilik kalau gede cilik terus ora kok ya jen. Jenengan iso ora? Ora. Sang apa? Sliramu rawo
ketularan anak dhewe to, Lek. Adek kowe kok malah nulari, menginfluence yang Iku lain. penglarisnya Pak Sena ya kuwi. Ana mboe aku iki kok nang ndi rumah saku aja kok nang Yojo. Nang Jawa Timur, nang Jawa Tengah iki mesti eneng lho. Mesti eneng iki ya jarene wong tuwa iki sing dadi marahi laris ki nek ditunggoni piyai ngono kuwi sok marahi. Ya, lho nyatane aku mau teko dek wis ditututi piyai Banyuwangi nyepur saka Banyuwangi terus. Oh iya to. Mlebu nang transit ki mengarep nimbali September. Ayo wis KO. Pulang tidak punya harapan. Piye? Pul. Oh iya. Ya wis ra apa-apa. Nyepur lho padahal saka Banyuwangi. Hajatan sunatan. Oh iya ya. Alhamdulillah jane arep tak jakke banci loro iki. Iya. Kenapa? Ya dijak rono men disantet lebone iki. Lah kok terus disantet niku. Jangan kok ya dipopulerke ning kono. Angge. Tak kira nek nggo anu yoga. Apa? Kaya apa to? Nggo trambe dalan. Mas nek nang perjalanan ki ben gayeng ngono lho. Oh, men regeng. Men go cerita. Engko kek Mbak Tatin dhewe sing arep ngersake. Ngersake sapa? Banci loro ya. Oh, nek iso ya ora apa-apa. Iso aku iso. Halo iso aku iso. Oh. Kok dadak nek iso aku iso. Halo. Wah, kok Nek apri bubuhan aku iso. Padake. Wah, kowe aja percaya karo Kimen nek dhek muni iso tenan wong Iso saiki. tenan. Nek prai seminggu we brengose tukul lho. Pelekke nek aku iso. Lho, Iya, kapan? Pak. Iya. Angger bojomu ra nesu lho. Ngre. Ya aku arep ngopo sih? Kan gur ngancani. Oh, ngancani tok tondorakmu. Lah apa? Terus aku semangat. Terus dadi wedok eneh saiki. Tas karo ngombe sore ngat. Apa kuwi? Sore diombe pengi semangat. Ora semangat. Dudu semangat. Aku wis tau krungu kuwi aku. Sore dombe bengi semangat ra wae. Dalange iso ngombe ra? Cerewet kowe iki ngopo? Lah aku pekok lho. Ah ngombe karo rusakku wae. Kowe rusamu nembang. Iya kan Aku iki nang kene arep nyindan apa bakul pil. nek dalange paling ngombene pli kita. Pel kita. Apel kita. Kok beli kita? Ana lho pakne jenenge plikipu. Apa? Ya pri ana ya. Kuwi onde-onde cara Jawa Timur. Jawa Timur onde-onde iki jenenge plikipu. Pli ki Bu bentuke kaya ngopo? Ya kaya onde-onde. Onde-onde nek nang kene onde-onde. Ning kono plikipu. Oh, nang kene nek ngon daerah Bantul ya ono. Apa? Tol Jota tangis marang kene. apa lho, Pak? Agak diteruske. Madong rembug pil. Ono lho nang Bantul panganan ya. Ya wis ben. Iki nang Sleman kok nang Bantul. Semakin malam semakin anarkis kok. Tangis kang kebak tetungga mang sliramu Kowe nek ora dong ora sak melu-melu to, Gong. Kandhane ya. Ora ngono. kang tak pilih. Apa ya Mbak Mimin? Boten penjiwaan, Mbak. Monggo aja ke wala. Tak pilih dunya. Ngapa Gong? Ngopo? Akhirat
Ya Allah. Ya Allah. Ya Rabb. Ya Rabbi. Ya wah. Dian. Apa? Yo, pasukan jogetnya siap ya. Suwene ra apa-apa kok ngerti. Kira terkapar bulan. Iya. Oh ya, nah saking senenge ora lho, Gong. Wah, tenan iki. Pecinta. Heeh. Engko rak bali ngulon meneh karo nyirik-nyirik kae iki. Aku malah mari lek kula ora weteng delok kae ngomong. Tombo. Ayo. Ayo mangga. Ngopo? Kok penari kok dhewe-dhewe iso 4 sap. Iya. Pun Dita? Kae wetan rada tengah-tengah terus kulon. Iya. Wong nek dadekke siji nek singgolan iso gelut lho, Gong. Padake koplo wae. Iki ora wis. Iya, jogeton. Iya. Santai wae. Oh, cah tertib-tertib wae padhe. Heeh. Yo. Ya mangga. Tamang lho. Kowe rasan joget mung nganti potol sikilmu ora ngalahke sing nang kono. Hari kok luar biasa. Mau ana sing kesel. Sing iket-iketan arep ngene barang e. Aku wis waduh salto kae bolora. Lu hebatnya apa kowe gabung rono, Lek? Kowe melu gabung rono luwih hebat meneh. Apa aku wis kumpulane kok ngono sepatu. Ya mangga, ya. Si sampun. Matur sumpah. Ya, wis men doleret kok. Mesake kae yo nganggo napas lho. Ketoke pun tanda-tanda terkapar. Iya, semangat luar biasa ya. Kok aku hancur bareng. Lu hancur. Hancur. Hancur iki hancur. Sampeyan kaya gawa rombongan to ya, ayo dienggo semarak. Men saya gayeng saya rame padake. Nggih. Wah matur sembah nuwun. Mah seneng ki ya, Dik. Oh iya, Mas. Dangu mboten pinanggih. Sampeyan kok ngingu jenggot barang. Ayo karang ya nganggur suwe. Marai kula gemes neng ngenten iki. Ya iya. Sampeyan ngingu jenggot mboten Mas Bagong. Ora e. Arep gemes, Bang. Tak dudui. Amane wis senengane kaya ngenten niku. Emoh kula nek kaya ngenten niku. Heeh, wah rame. Dipaske sisan, dipaske jam 2 sisan. Lho, lakone piye, Mak? Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Santai to, buktine engko anggere rampung rak Semar bangun kayangan rek beres to. Iki materiale rung teko. Wedi ya rung pesen, semen ya rung ana. Santai wae. Iya. Ayo Kin, Tukang jorong Kin. itu. Ayo. Iya. Tutuk songo, tutuk. Tengok sih. Nuwun para miyarsa.
atur pasugatan Ketoprak Mataram kan inggih menika ngaturaken pakempalan ketoprak pelantangan budaya. Dalu menika mendhet lampan inggih menika Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang badhe putindakaken dening Sukimen saking Klaten Jawa Tengah. Bandung Bondowoso katindakaken dening Solikin wondene Demit. Emban katindakaken dening Princess sutradara kula piyambak. Kairing paguyuban karawitan nyangga dosa sugeng midhangetaken Rata nyaketeno adoh-adoh piye. Aku saiki serandi sedulur. Mboten maiben. Putra Manalendra wong gadhek jenenge tok. Merga kraton Wanasegara wis dadi Karangabang. Oke bebanten Rajapati ing Wanasegara piye. Nandang Sungkawa niku kenging ning ampun keladuk Gusti Putri. Sak madya kemawon. Kenapa ora kena keladuk banjur aku besuke melu sapa piye. Tesih wonten kula. Kula tansah ngrumat panjenengan pun benjing ngantos dikijing kula rumat jenengan. Kok kowe mangke Pati kurang ngedem-deman aku to piye. Lah nggih ngedem-dem manah panjenengan ngoten kok. Pripun? Piye? Ana kedadian kang kaya mangkene. Ki mergo bokal bawene Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso ingkang sampun merjaya Kang Mas Sedulurku tuwa, Kang Mas Prabu Kupala. Serana pengarep-arepane tumraping uripku. Jonggreng. Tuk. Wah, wis ketoprak telek iki. Muni pisan kok kleru jonggrang kok jonggreng. Heeh. Heeh piye? Kowe muni jonggrang ngono terus gamelane muni sesek wong kuwi jonggrang emoh kok jonggrang ngono sing wangun. Coba muni ya. Jonggrang. Wah, lah kurang penekanan. Jonggrang. Oh, Gandem. jonggrang ki bagus. Jonggrang. Kurang gede sithik. Gede. Jonggrang. Kegeden. Jonggrang. Jonggrang. Tuk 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 tuk. Sinten menika Gusti Putri? Tuk tuk tuk. Yo iki menungsane Bandung Bondowoso. Kang gawe Karangabang ana ing Wanasegara. Kowe Bondang, Bandung. Heeh, aku Bandung. Niki ingkang sampun merjaya Kang Mas panjenengan Gusti Putri. Kon minggat saka kene piye? Suthik aku nyawang rupane. Ora. Aku ki tresno karo kowe, Jonggrang. Waduh, Jus, ora masuk Mikir deleke sing ngomong Bandung aku kowe mung mangap cangkem tok. Bandung ora ana wibawane blas tahu tuh kaya ngono kok Jonggrang kon sudi kok ngendi. Mulai yo, kowe mung gaya tok wae. Jonggrang. Praptaku ning papan kene iki sejatine mung kepengin nilai karo kahananmu. Sudi apa aku nyawang kowe Bandung? Jonggrang. Jonggrang. Kudune kowe mangerteni. Piye? Piye rasane atiku wektu dina iki? Kelangan sedulur Kang Sinarawati, kawulaku ing Wanasegara tumpes tapes tanpa tilas. Kabeh merga saka pokal gawemu. Mergane kabeh kawulamu ora padha manut karo aku. Gene manut marang kowe, Batu. Menungso murang totok. Aja kaya ngono. Tak apa aku sudi. Ngerti yo. Jonggrang, kowe nek rono-rono tiba gegeblak saka panggung. Rada mrene, rada mrene. Nah. Kowe tak kandhani ya Jonggrang.
nganti tak rewangi kaya ngene iki mergo gedhening rasa tresnaku marang kowe. Tresno. Iya. Pisan meneh balane kowe kandha tresno. Tresno. Bandung. Kowe ora ngerti diarani tresno sejati, Bandung. Nek sejati ki mung rokok. Aja guyon kowe. Aja guyon aku nesu. Aku ora guyon. Aku ki omong opanane. Tresno menutuh hati kang suci. Iya. Ora mergo pangkat derajat lan panguwasa kowe banjur daksya marang jejering manungsa, Bandung. Jagat dewa padepi. Kula Gusti Putri. Nganggo corope aku balik ke Bandung ana kraton ing Pengging kono. Kusik Jumbrang, kusik. Iki sapa iki? Mereka abdi kula. Lho. Abdimu? Abdiku iki. Lah kok malah ayu abdimu karo kowe? Iki bocah saka Karang Pradesan, bocah desa Sasa. Lho, perkara wong wadon ki aja diimbang. Ora ngerti kentang kimpule iki kene ngono ngado. Ora ngerti apa? Kentang kimpule. Jonggrang aja kaya ngono. Aku duwe. Nek klendakane dicara kanthi kang alus, Bandung. Iya. Bali ana negaramu Pengging kono. Aku gelem bali nanging yen wis mondong karo sliramu. Wono segara manungkul nanging aku wegah dadi putri boyong. Yen lumrahe negaramu wis tak bedah, kuwi kowe dadi putri boyongan. Sing metu iki aku ora bisa nglakoni, Bandung. Aja sengkol. Kene to, kene. Tangan. Jonggrang. Aduh, Jonggrang. Iki nek krungu tangga teparo kowe darane tak kapak-kapake. Colno to, Kowe Bandung. wong wedok apa pitik babon? Colno. Ngapunten Gusti Putri kula setelen niki. Ingkang biasa mawon Gusti Putri. Apa ora metu karo para abdi lan juru taman to, Bandung? Ya wis iki wae nek ora gelem. Aja nang kene Bandung ayo golek nggon. Bandung. Aku keceplosan. Mangsaku omonganmu ki ora kena tak gugu nanging kok omonganmu ki pating crebung. Golek nggon piye? Karepmu piye? Dirembuk kanthi saapi-apike Bandung. Wis kowe saiki nyuwun apa? Waton kowe gelem dadi putri boyongan. Nadyan tumuruning rembulan yen perlu tak gayuhke ana ing sliramu. Aja ngono to, Bandung. Jonggrang. Piye, Bandung? Suwe ning suwe aku kok dadi ingin karo kowe. Ingin ya ingin ra ya ora grusak-grusuk kaya mangkono. Wong wedok ki nek nganggo ngono ki malah gila lho. Ini kanggo kok alus kok menawa kok suwe ning suwe dadi rasa tresno. Wis coba saiki kowe nyuwun apa? Aku nyuwun apa ya? Mbok kowe bali ana Pengging to, Bandung. Aku ora iso bali nek ora bareng karo kowe. Mbok ngegrab. Upama ngegrab mestine ning jero grab kuwi kowe karo aku. Nanging aku ora sudi. Engko nek wong loro nang jero nek aku hamil. Monggo kuwi itu ora tak karepke. Pancen niatku aku pengen kagungan putra saka kowe Jonggrang. Piye Mestine nek aku kaya ngene kowe kaya ngono, putrane sesuk. Wis aja kuwatir, mesti wit gedang. piye to Bandung ki piye putra Nalendra Gong Binatara kang bakal nglintir ke Prabu ning Pengging kok di anak gedang ki lho. Lah wong sliramu ya angel temen diripe kaya aku kudu kepiye wis ta? Aku kudu kepiye? Aku njaluk digandrung mbok menangka lilih penggalihku. Oh, hae mbok iya. Nek ming gandrunge Ning aja nyaken-nyaken rasa kemek-kemek sik lho. Aku jijik. wis aja kuwatir. Aja kuwatir. Neng. Gandrung kok titingane kok ngono. Sore-sore Kowe iki gandrung apa ndolani bocah cilik? Jonggrang.
Piye, Mbok Bandu? mati aku apale ya ming kuwi. Sing wigati nek aku tresno karo kowe iso ngetokke rasa tresnaku. Sing gawe ternyuh ing rasane atiku banjur aku lilih kersa kaboyong ana ing pengging ngono lho Bandu. Memanismu angu jiwat. Aja ganggu sik ya piye. Gaweru citenggale Aja kaya mengkono ya lingsep karo ati-ati ing ngono segara ta piye. Bandung Bandawasa tiwas bojone gurtuk gabus. Rak ya lingsep nek tinulat para ati lan kawula ngono segara ki lho. Ati-ati juru taman padha keguyu-keguyu kowe lan sing aku. Aja tok bareni kaya mangkono lho. Ngono ki kono wayahe, Bang. ya sing gedhe pangapuramu mbok menawa wis ora kuat ngampah marang hardaning rasa. Besok gone sapa saiki ndeke sapa mbok ya ditahan luwih dhisik kok ya krusak-krusuk. Lara apa kang sinadya Panjenengan lenggah kan Mas? Lenggah. upama munduta romi iya larang mbok Rikmanipun menika lho Kang Mas. Nggih. junggrang Injih Kang mbok yo Mas. mau Penyangrok ki alon-alon. Kang Mas Bandung Bandawasa. Gusti Bandung Bandawasa. Piye? Napa mboten keplenet to? Rak ya ora kowe kok nyaruwa sae to Biyong. Ngapunten Gusti Putri monggo dipun. Jejermu ki wong abdi wong gedibal kok nyaruwus lho. Kang Mas Bandung Bandawasa. ketoke pasuryanmu ayu Pengestunipun Kang Mas. ning iki ketoke kedaluwarsa lho Leripun. kok ambune solar kuwi. Menawi benjang kalian kula menika pikantuk kanugrahan putra panjenengan ngersakaken putra mijil kakung menapa pawestri. Mestine manut karo sing peparing. Ngaten. Diparingi kakung. Menika awak padaran dhewe kula kudu. nggih. Heeh. Mas. Panjenengan lus-lus nggih. Benjang Iya. ing padaran kula menika badhe tuwuh wiji panjenengan Kang Mas. Winihipun wonten mriki. Kowe iya. Ki lo mlaku rene lho Mas. Mlaku kene. Mlaku kene Mas. Junggrang. Tartamtu tak turuti ibarat numpak Bandung. Sawangan kae ana wit-witan kae ada manuk padha cucuk-cucukan kae. iya aku Mbok yo menawa kae nggambarke tresnaku marang sliramu ya Bandung kae lho manuk cucuk-cucukan. Sing endi, kae. sing endi? Kae lho sisih kono kae lho Bandung. wah kowe iki kae iki genah blungon ngono kok mah Kok manuk karo bunglon amedine ana bedane to Bandung. iya Oh pancen tresna ki wuta kok ya Bandung. oh, Lho Bandung. iya
bacutke bantu lumampah tanpa welas aja nakal wastane lho ya ning Jolo Didi besok aku nek kaboyong ing pengging aku wis ora nyandang ngene meneh kok bantu iya aku pengen nganggo rok mini karo baju renang wis ora apa-apa pokoke sak karep-karepmu tak turuti Jonggrang tenane tenan aja matur turun biasane wong lanang nek arep tetukan ngono kuwi kok nek wis kecekel terus paribasan ninggalke aku mah iya aja oke-oke lek ngomong ngababmu ambune ra teman wong bagus piye Jonggrang aja mbok anggap enteng sliramu bakal mboyong ngono wae marang Jonggrang lho kowe meso selak kahanane wis kaya ngene kowe meso selak Bandung Bondowoso wong bagus piye jejeneng aku putra ratu ing Wonosegoro mesti kaboyong bakal ing pengging mesti wae duwe bebono aku duwe punagi Bandung bebanamu apa apa penak ya biyo Ndamake candi sewu sawengi kudu dadi. iki mung nggo napik krono alus Bandung apa nek pancen kowe bakal mboyong Jonggrang ana ing pengging aku njaluk candi cacah sewu nanging sewengi kudu dadi yen ming perkara kuwi kowe aja ngilani karo kabisane Bandung saguh ning nek ngantek candi kurang saka 1000 ateges badar lan ora kasembatan Bandung boyong Jonggrang ning pengging ora dadi ngopo ning tak buktekke gedening tresnaku bakal tak wujudake candi cacah sewu aja wedi Kang lan wektu dina iki tindakno sadurunge jago kluruk candi kudu wis dadi Bandung mara sawangen tuk topo abdi kabeh ngene sedakep padha nuthuk oles tuk Adam Badukun sedang ngobasin pasiennya Sajaipun kok pun dadi rampit menika Gusti Putri. kowe nuthuk olesung biung dimen-dimen jago-jago padha kluruk lan enggan leren anggone Bandung upaya gawe candi iya Ngaten dados do nuthuk olesung abdi-abdi kabeh dikono dadi candi sewu tuk jago kluruk ora kirek jegok lah kirike melu tangi niku njenengan. leren Bandung opo sawangen candi wis kabeh gumelar bagus cacah sewu kaya tembungku sekawit sadurunge jago kluruk candi kudu wis purna digawe nanging kabeh mah kudu dibuktekke kudu tak etung kanthi permati coba biung etungan biung sing permono 300 dadine 900 99 kiran setunggal Gusti Putri bener apa durung panjenengan wangsuli 600 apal banget nek karo hitungan duit 600 kurang selawe Mas aja melu-melu tak tuki dhewe
Limang ringgit opo kian 700 900 8 9 bener piye Bandung Apa? bareng tak hitung wala-wali kasunyatan candi cacah 1000 isih kurang siji cacahnya lagi 999 kaya tembungku sekawit Yen no tak balenane 600 700 800 900 lho kok kurang siji ganepe kowe jombrang tok Gusti Putri dadi recol atos kabeh. apa atos kabeh Mban Nggih. coba kaya ngopo tak dumukane Lah atos kabeh ngono kok dat Atos. Gusti Putri. Atos. Atos ora wegah. kok gak dadi atos kabeh kaya ngene iki lho. Pripun iki Gusti? Ngisor kok ya atos kabeh Pun ket wau. ngisor kok lho iki apa iki kerja kok ana sekrupe Standar. oh standar Sane bakole ngaten. iya ya wis yen pancen kaya ngono fragmen iki wajib dibubarake mergo iki wis kebablasan wektune Mban jonggrang iki bopongen cemplungno mblumbang kono ora urip jonggrang wis bubar grang Tak ngiyong grang. marine diambung wah Diambung masal iki. kok dadi kaya ngono karepmu iya nyoh tampanono ku gentak gendung bandunge ya geragas Iki yo ngetek kan diambung yo ora meneng. Nemene ya penak kok ya ora digrayang kok ya wah nggih matur nuwun Mbak Mimin Mbak Ami nggih